Nggih. Nggih, lha pripun? Setunggal pun dijoli kalih kan. Ya, sapu. Nggih. Ngapunten niku gangsal e. Gangsal e. Niku 7.000. 7.000 niku. Sakniki. Nggih, niku 7.000. Enggak tahu nek entuk 5.000. Wah, matur nuwun 5.000. Jenengan percaya nggih monggo mboten nggih pun, Dik. Kula niku sadene pun sasi ya mboten beto sapu. Sada wonten iki. Saestu. Mboten ngapusi kula. Lho. Kula iki kangge napa sadene ngapusi. Meh sasi kula mboten beto sapu. Ya 6.000-nya. 7.000 nek mboten 7.000 mboten. Ngapunten. Tenggabungan men 7.000 nggih, Nak. Sedasa, Mbah. Nggih. Iki ae kok 6.000 ta. 7.000 matur nuwun. Lah 1.000 rupiah e, Mbah. Nah, pas nggih. Lan niku napa 7.000? Pas niki mawon mboten napa-napa. Lagi kleresan jenengan. Walah. Wah, nggih. Kersane remen bakule. Lah, diki duwite kok ra gelem ditok keto niki. Wae wis men ya ra liwat. Pak Ajeng mboten mriki ta, Pak? Suwe. Nggo niki, pun, suwun. Nggih. Nggih. Nggih, lha pripun? Setunggal pun dijoli kalih kan. Ya nggih, enten. Ngoten. Nggih. Lah nyuwune pinten? Nuwun iki sing kathah. Waduh, repot niku mung iki. Aduh. Mesake bakule nek niku. Nuwun iki sing kathah. Pun niki 3. Putrane bareng. Nggih. Nggih, kalih. 3 nggih pas nggih. Sing kurang kok, Mas. Kurang Kathah kok. tunggal melih mawon. Kurang kathah. Lho kathah metu mbah jenengane hartane setunggal kula ijo. Pinten niku Mbah mangitung 1 2 3 4. Papat lah, nggih papat. Bakul wis bacot loman nggih ngeten niku. Aduh, duwite warna-warni bar niku kathah. Kok warna-warni. Ah, Lah iya nggih. yo. Bu, kula nak pinter melih maido, Mbah. Aku tadi bojone mlayu. Alhamdulillah bojone kula mboten mlayu. Lah kula kencang kok. Suwun nggih, Mbah. Monggo.